Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan hadis yang kelima. Al hadisul khamis utawi iku bab hadis al khamis kang kaping 5 iku an umil mukminina Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha. Diceritakan dari Ummul Mukminin, ibunya Abdullah nggih menika Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau meriwayatkan ini, beliau dawuh beliau dapat dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau Sayyidah Aisyah ini. Dadi Rasulullah iku dawuh ngeten. Man utawi sapane wong iku ahdasa gawe anyar atau gawe bid'ah sapa man fi amrina ing dalem perkara ingsun. Hadza ing iki perkarane agama Islam ma ing perkara laisa kang ora ana iku minhu saking amrina yo fahuwa mongko utawi ma iku radun den tolak. Rawayu ngriwayataken ing hadis sapa Bukhari, Imam Bukhari wal Muslim. Sedikit cerita hadis ini dari Sayyidah Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mengatakan man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Ojo salah tafsir. Barang siapa seseorang itu gawe bid'ah, gawe ngenyar-ngenyari perkorone Gusti Njeng Nabi di dalam napa agamane Gusti Njeng Nabi, ya laisa minhu fahuwa raddun, maka tertolak. Dalam artian bid'ah niku tidak semua bid'ah niku sing diarani plek sing kados napa anane Kanjeng Nabi, mboten ngoten. Dados Islam niku mboten sesempit itu, bahwa Islam niku luas sekali. Sebenarnya bid'ah yang bagaimanakah yang tertolak itu? Dari perkara Kanjeng Nabi. Semisal ono wong ngaku-ngaku dadi nabi meneh, nabi palsu, kathah kan cerita waktu itu nabi palsu. Terus nggawa agama maneh. Niku jelas duduk syariat Gusti Njeng Nabi, duduk syariat Gusti Allah. Niku tertolak. Ataupun dalam redaksi yang lain diredaksikan, ditulis oleh Imam Muslim, wa fi riwayatin ikulil muslimin, kedua Imam Muslim, man utawi dawuh man amila amalan. Arti man utawi sapane wong iku amila man utawi sapane wong iku amila ngamal sapa man amalan kelawan amal laisa kang ora ana iku alai ing atase amal apa amruna perkara ingsun ya fawa mongko utahi amal iku radun ditolak. Tadi kata-katanya redaksinya enggak sama dengan atas, tapi intine podo. Ndukur niku ndamel kata-kata man ahdasa fi amrina, nek temriki man amila amalan laisa alaihi amrun fawa radun. Maksudnya terus pundi dalam redaksi yang ke bawah ini, barang siapa yang melakukan sesuatu amal yang bukan hukum kita, maka itu pun tertolak. Contoh Kanjeng Nabi niku ngajarno salat 5 waktu. Orang maksudnya sing diwajibaken. Ternyata sampai nambahno 6 waktu. Nambahno 7 waktu. Jelas. Isya niku salate 4 rakaat. Gak, iki gaya baru 5 rakaat cek rodok suwe. Lah niku sing jenenge hukum sing kalau iku bid'ah. Ngoten maksudnya. Jadi enggak sesempit sing kaya pokoke nek Kanjeng Nabi gak ngene ya gak blas bertolak. Nek kabeh sampean simpel seperti itu, insya Allah sampean enggak akan bisa gerak. Bid'ah kabeh. Biyen Kanjeng Nabi nek biyen Kanjeng Nabi niku ndamel onta, nek kula ndamel Toyota. Lah niki bener. Cocok. Podo-podo kendaraan. Jadi sebenarnya apakah semua itu persis seperti itu? Tidak. Para sahabat itu banyak yang melakukan bid'ah kok. Maksudnya contohnya apa? Contohnya azan. Niku dari para sahabat itu. Bukan artian Kanjeng Nabi niku termasuk insanul kamil itu semua kudu manut Kanjeng Nabi. Wis pokoke koyo aku ngeten iki mboten. Kanjeng Nabi selalu musyawarah. Kanjeng Nabi kurang opo? Lengkap Kanjeng Nabi, sempurna semuanya, baik jasad, ruhnya, ilmunya, semuanya totalitas, apalagi akhlaknya.
Tapi beliau tidak selalu membanggakan diri ki aku iku utus Gusti Allah kabeh kon kudu manut aku. Aku iku Amirul Mukminin kon kudu manut apa sing bener niku nggih, tapi Kanjeng Nabi ku sangat luwes sekali. Sehingga beliau titik-titik sawiru musyawarah. Apapun zaman sugengipun Kanjeng Nabi niku sering musyawarah. Masalah nentokno waktu mawon niki waktune salat itu kira-kira duwe tandha kaya apa sekiranya wong cek ngerti bahwa iki masuke salat. Banyak sahabat yang menemukan diimbeni duwe isyarah dugi Gusti Allah dengan lafaz Allahu Akbar niku diulang 2 kali dan lain sampai iqomah itu tadi. Itu pun dari sahabat. Lho iku lak zamane Kanjeng Nabi, sak sampune sedo Kanjeng Nabi wonten kathah. Salah satu nih sahabat buat bid'ah yang lain, contohnya adalah ketika Rasulullah SAW sudah meninggal dunia, Quran itu belum terbukukan. Zaman Sayyidina Abu Bakar belum terbukukan. Tapi di waktu khalifahnya Sayyidina Utsman bin Affan, barulah berani untuk membukukan Al-Quran. Berani kau mengatakan sahabat itu melakukan bid'ah? Maka yang dilakukan ini sehingga wa kullu bid'atin dolalah itu dalam artian semua bid'ah itu wis kesasar, sesat. Tidak seperti itu. Maka sampai nek ngerti ilmu mantek itu ada istilah wa kullun bimakna ba'dun. Lho kudu ngerti, kudu ngaji. Kullun bimana ba'dun. Tidak semua bahasa kullun semua itu artinya semua. Ada kalanya bimakna sebagian. Gitu loh. Sehingga ulama-ulama kita, ulama nahdien mengatakan, berarti bid'ah iku ono loro. Siji bid'ah hasanah, loro bid'ah sayyi'ah. Jadi di antara dua bid'ah ini kita harus paham mana yang hasanah, mana yang sayyi'ah, mana yang jelek. Bukti nih Sayyidina Utsman berani membukukan waktu itu. Sayyidina Utsman menjadi Amirul Mukminin, gak mimpin perang, gak berkembangkan Islam belas, sedikit perkembangannya Islam. Tapi Sayyidina Utsman sibuk menulis. Dulure niku dijaim mlebu ke pemerintahan, ditelokno nepotisme dan yang lain-lain. Zaman Sayyidina Utsman itu. Akhirnya apa? Sayyidina Utsman ditegur oleh para sahabat, "Ya Utsman, nek koyo ngene iki terus Islam hancur, sampean gak memperhatikno blas. Nek koyo Islam ini gak ono gerakan koyo Sayyidina Umar, justru Islam lebih besar pesat itu di waktu khalifahnya Sayyidina Umar. Memperluas kekuasaan sana, wis rano nang Romawi macem-macem, tambah gede. Tapi Sayyidina Utsman mboten, sibuk nulis Al-Qur'an. Sebab banyak orang yang sahabat yang hafal Al-Qur'an terbunuh di medan peperangan. Kata Sayyidina Utsman, justru aku ngene iki melakukan seperti ini justru demi kebaikan Islam di masa depan. Lah nek aku gak nulis koyo ngene iki akan musnah Al-Qur'an. Akhirnya Sayyidina Utsman memaksa nulis. Padahal waktu itu zaman khalifahnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar sudah memerintahkan. Ya Abu Bakar ibri wis pokoke sampean kudu merintah nulis Al-Qur'an. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Apakah kau mau aku melakukan apa yang tidak dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seperti itu, masih seperti itu. Sayyidina Umar pun belum berani, tapi masih sibuk, belum sempat nyanda Al-Qur'an, sibuk memperluas kekuasaan Islam. Lah setelah itu barulah khalifahnya Sayyidina Utsman sibuk menulis Al-Qur'an yang terkenal dengan Al-Qur'an Utsmani. Ini yang orisinil. Dulu Al-Qur'an tidak ada tulisan harokatnya, dulu tidak ada titiknya. Lah nek sampean ngarani bid'ah, maca Qur'an ndak iso sampean. Tulisane gak ono harokate. Antara ba, ta, sa niku ndak ero sampean. Gak ono nek sampean roh tulisan aslinya. Ada di tulang-tulang, ada di bebatuan, ada di kulit-kulit, macam-macam. Sehingga Sayyidina Utsman itu memberanikan diri untuk menulis, untuk menjaga kalamullah di sini.
Justru aku melakukan di dalam khalifahku ini, melakukan ini untuk Islam selanjutnya, untuk perkembangan Islam selanjutnya, biar tidak musnah kitab suci Al-Quran ini adalah yang asli, yang orisinil. Dijaga karo Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman paling gemar membaca Al-Quran, sibuk hidupnya membaca Al-Quran, sholatnya tetap menghatamkan Al-Quran, sampai meninggal dunianya pun tertusuk pas waktu membaca Al-Quran. Kebiasaannya apa? Wis muga-muga kini pas kebiasaane sholawatan dipundhut kali Gusti Allah pas waktu sholawatan ngaji kaya ngeten iki. Kita bersyukur. Sing penting pungkasane sae Allah ridho bi husnil khotimah niku. Dados Sayyidina Utsman niku ana sing ngarani ulama yang mengatakan kenapa kok ditulis di Quran Kudus sing lama niku wal yatalataf niku tulisan merah. Ana sing riwayatno, ana sing nyeritakno bahwa itu adalah tetesan darah Sayyidina Utsman. Ana sing nyeritakno bahwa itu tengah-tengah dari Al-Qur'an. Nek sakniki pun mboten wonten, nek Quran siyen wonten. Niku. Dados di khalifahnya Sayyidina Utsman niku menulis dengan Al-Qur'an Utsmani plus tajwidnya. Hebat Sayyidina Utsman. Sampai menyebar di mana-mana. Ono qiraatus sab'ah. Imam Hashim, riwayat Imam Hafiz, macam-macam riwayat-riwayat niku cara bacanya berbeda-beda karena waktu itu Rasulullah di daerah ini cara bacanya seperti ini, seperti ini, seperti ini. Menyesuaikan. Semuanya itu warid. Namanya Imam Syab'ah. Ya belajar guru sing pernah ngaji nang Imam Syab'ah. Di Indonesia ya almarhum salah satunya yang guru kula Romo Kiai Haji Maftuh Bastul Birri. Niku termasuk memegang Quran Sab'ah. Sampai sekarang pun diteruskan oleh Gus Husain mantunya beliau yang memegang napa Quran Sab'ah. Dadi nek ten gene MMQ mriko, ten gene Kodran niku nek maca sak ayat mawon gawe imam pitu. Pelan-pelan nek ngapalno nggih sekaligus qiraatus sab'ah. Dadi supaya tetap terjaga apa sanad cara membaca Al-Qur'an yang warid ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gak gampang. Dados niku penting. Napa bid'ah mboten? Maka nek misale lho Kanjeng Nabi biyen nek nang madrasah niku nek ngajarno karo sahabat halakoh bunder koyo ngene iki. Ngaji bareng cangkruan, ngaji ngene iki omong-omongan. Saiki kok katik nggawa kitab barang. Lho biyen cerdase gak koyo Kanjeng Nabi. Sakniki alhamdulillah ana ulama-ulama sing kados ngeten iki wis digodhog mateng, wis karek lungguh tok ngaji ngrungokno. Alhamdulillah iki termasuk toreko sing diajarno kali Gusti Kanjeng Nabi. Gelem belajar niki penting. Makanya ten gene Mekah, ten Madinah, setiap soko, setiap cagak-cagak niku temriku wonten ulamae. Nggih mboten semua, tapi banyak ulama ana sing Quran semaan gantian. Ana sing hadis, golongane hadis. Ana sing tafsir. Ana sing nahwu nggih ngeten iki, ten cagak-cagak mari salat ngoten niku. Kathah sing ngoten niku. Sampai saat ini tetap terjalankan. Sehingga masuk di tanah Jawa cara madrasah seperti ini dibabah oleh kiai-kiai sepuh. Salah satunya dari keturunan Rasulullah yang bernama Mbah Sayyid Sulaiman. Sayyid Sulaiman itu bin Abdurrahman As'al Basaibah. Niku salah satunya, beliau niku di sini juga termasuk keturunan dari beliau niku yang menurunkan kiai-kiai banyak yang ada di tanah Jawa. Jadi kebanyakan kiai-kiai yang ada di tanah Jawa niku isih wonten sanad keturunan saking Mbah Said Sulaiman Al-Basaibah. Hebat. Jadi terkenal beliau niku riwayatnya adalah termasuk pejuang muda yang tak mengenal lelah. Jadi ngene iki kena udan titik wis lelah ya wis prei. Tadi Sayyidina termasuk Mbah Said Sulaiman itu tak mengenal lelah. Sampai saya ten Mojo Agung niku, ten Mancilan Mojo Agung Jombang. Niki. Lah, sing kados ngeten iki, perjuangan kados taklim, sholawat sing kados ngeten iki dipertahankan. Dan kita yakin bahwa perbuatan ini adalah bid'ah hasanah. Dulu Mbah Hasim nggih mboten wantun. Akhirnya di kalih
Yai Adnan Ali kali sinten niku Mbah Wahab. Akhirnya di mosok ditulis nang tembok-tembok ngoten niku lho. Lah wong-wong kan yo ndak weruh. Akhirnya ono papan tulis. Nulis niku Mbak Sim dulu megang teguh masalah hadis. Akhirnya ono nulis, akhirnya berbentuk jenenge madrasah. Jadi pembelajaran di situ. Madrasah tarbiyah, ono hafalan dan macam-macam. Lah ono tasrif, ono belajar nahwu sorob sing enak utawi iki iku niku saking Mbah Ampel. Dadi mulai tarkib iki mubtada, iki khobar, iki termasuk kalimah fi'il, kalimah isim. Niku dijelasaken kali Mbah Ampel niku. Padahal Mbah Ampel niku teko Cina. Tapi beliau di sini menjadi mufti yang ada di Indonesia yang luar biasa. Akhirnya diterusno niku sampai ten pondok-pondok sepuh kados Langitan. Mantun ngoten Mbah Yai Khalil niku nate mondok ten Langitan. Mbah Yai Khalil Bangkalan. Lah Mbah Yai Khalil Bangkalan niku nggih nate meguru ten Mekah dan Mbah Yai Khalil niku di situ banyak ulama-ulama besar cetusan dari Mbah Khalil. Maka dikatakan Syekhona Khalil Bangkalan. Salah setunggalipun Mbah Abdul Karim Lirboyo, Mbah Ma'ruf Dungluh, Mbah Hashim Asy'ari, Mbah Zubair ayahe Mbah Mun. Niku kuwabeh mondoke ten mriko. Ten Mbah Khalil. Kathik Mbah Khalil niku ket alit sampun ketinggal kewaliannya. Dulu zaman tasik mondok niku mboten purun jamaah. Tapi ono alasane. Nek sampean gak jamaah lah ono alasane juga ya. Cuman Mbah Khalil niku waktu niku dikongkon jamaah mboten purun sebab mirsani Mbah Yai niku ten dukure wonten tumpeng muter-muter. Delik padahal ten gene Langitan niku nek misalkan gak jamaah yo dihukum sampai saniki adat niku. Akhirnya delik nang Buri Lawang dicekel karo pengurus, diatur nang Yai niki lho Yai mboten purun jamaah kali panjenengan. Akhirnya diatur Lapolil Khalil sampean kok gak gelem. Waktu itu usia kurang lebih 9 tahun. Lapo gak gelem jamaah. Padahal jamaah iku apik. Al jamaatu min asbabi minal futuh. Jamaah iku minangka iso sebabe ati terfutuh terbuka. Nggih ngapunten Yai, kula wau jenenge badhe jamaah. Tapi kula ngapunten saestu kula badhe takbir, badhe jamaah kali panjenengan. Kula mirsani ten gene napa jenenge sirahipun panjenengan inggil iku wonten tumpeng muter. Dados kula mboten wantun. Apa jawaban Yai? Masya Allah, arek iki wis arif. Njane aku mangku sak durung jamaah diundang tangga napa bancaan tumpengan, gurung semetak pangat wis komat. Gurung semetak dipangan wis komat. Ketok tumpenge muter. Ketok klengkeng, ketok anggur. Wes gak sida. Akhirnya spesial Syekhona Khalil niku. Masya Allah. Kuatah ceritanya Syekhona Khalil niku. Enak tadi santrine Mbah Khalil niku kula setunggal cerita nate mirsani cerita niki saking Yai Abdul Mbah Yai Aziz Pacul Gowa. Dados ten mriku niku ten gene pondok niku wonten ulama-ulama keramat dari beliau. Salah setunggal Yai Ma'ruf Dungluh niku nek wangsul ten gene griya ten Kediri niku nek mulih melok derep melok manen nang tonggo-tonggo buruh derep mantun ngoten wis dioleh buruan apa gabah oleh gabah diselepno mantun ngoten digodhog karo Yai Ma'ruf niku mari digodhog dijemur didadekno karak mantun ngoten jadi blek niki mondok tenanan niki rek mantun ngoten diadai blek digawa budal mondok nang gone Bangkalan. Ya Abdul Karim, ya manap ya Abdul Karim niku nggih mboten gadah napa-napa. 3 bersaudara. Karena termasuk anak yang terakhir karo cacake kon lanjutno nang gene mondok ten gene Bangkalan. Sak sambune dugi Nganjuk. Lho manten ngoten dugi Bangkalan nggih sami. Buruh derep juga padha ae gawe mak mondok.
Malah ujiane Mbak Abdul Karim niku napa? Ya Abdul Karim niku mari buruh derep nang gone wong kampung oleh napa jenenge gabah setengah glangsi digawa mulih kepethuk gurune Mbah Khalil. Kang Manap saking pundi? Ngampun Yai saking derep oleh buruan apa? Gabah. Ya Allah Kang Manap, sampean kok ngerti nek petekku luweh. Rene dijaluk karo kiai ini. Napa kali Yai Manap diparingaken Ya Abdul Karim niku maring nggih Yai monggo. Diparingno kare Syekhona Khalil dipakakno petek. Padahal niki gak isa ngumondok nih. Nek sampean dijaluk kiai ini jaluk gurune gelut. Niki saking takzim tawadhuke kalih guru akhirnya diparingaken nggih seneng hati. Gak gampang dijaluk karo guru. Mantun ngonten binjinge ditimbali Ya Abdul Karim. Kang Manap mriki nggih. Ditanggleti karo kiai ini. Kang Manap jenengan sampun sarapan sampun dahar. Wah meneng. Lah arep dimasak apa? Arep ngomong durung iku kuatir dikirane njaluk nang kiai. Arep ngomong sampun niku dikirane napa? Oh, malah mbujuki kiai. Akhirnya beliau mental asukutu salamah niki tawadhuke Ya Abdul Karim pantesan niki pondok ageng kados ngoten niku. Yai Ma'ruf dong loh niku sing dibeto niku wau sing rupa karak niku ben dinten digawe poso. Nek buka niku ndukure blek niku dibolongi cilik. Nek rezekine diketuk wae buka bismillahirrahmanirrahim diketuk duk. Nek ceblok 3 biji karak ya niku digawe buka. Nek digedhuk maneh metu 5 ya rezekine 5. Nek digedhuk gak metu ya wis ngombe banyu. Lho niki para ulama hebat niki kok dikirani marunu ulama langsung metengkreng dadi sugih kabeh terus megreng-megreng ngoten mboten. Didelok kisohe dhisik, cerita-ceritane ulama-ulama besar iku kados pundi. Riyadhoe koyo ngono. Oh gak langsung merok grudak-gruduk terus marun dadi ngalim dhewe mboten. Tapi taate ten guru luar biasa. Mbah Hasim ki ngoten, sadurunge tolabul ilmi yo karo Mbah Hasim karo Syekhona Khalil ditolak. Diusir. Gak langsung diterima. Malah kon minggat kon mulih maneh. Tapi ternyata saking adoh teko Jombang nang gone Madura, ngliwati Suramadu, saya guru ana Suramadu. Sing ngliwati napa lautan kados ngoten iku, akhire mboten wantun wangsul. Lah akhire napa? Golek limpiye, ternyata ono pengumuman bahwa cincine punyai kecemplung nang WC. Biyen iki jambane langsung nyemplung ngeten. Akhire eruh kecemplung ngono ku sambat nang Mbah Khalil, gak usah dikongkon. Mbah Hasyim Asy'ari langsung nguras WC. Sampeyan gak mungkin nguras WC. Nguras WC, dikuras habis sampai ketemu cincine. Sampun dibersihaken, diatur oleh kenten yai. Niki cincinipun punyai bungah Mbah Khalil ya wis kait diterima diakui menjadi santrine Syekhona Khalil Bangkalan iki Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi gak mergo dhuwit pendaftaran dhisik. Tapi rekosane Mbah Hasyim supados golek ilmu tenanan iki kaya apa sungguh-sungguhe. Ternyata ngoten niku. Kados Yai As'ad kabeh niku punya riwayat semua itu mondok di Mbah Khalil sampai di tongkat Mbah Khalil sing macem-macem. Ya As'ad mek khotim mawon, riwariwi dikengken ngirim surat, riwariwi dikengken ngeten nderekaken yai mawon. Penak didoni yai ngalim tasrif apal. Penak. Sampeyan kon nglalar mbulet ae njuk didoni njenengan. Niki jadi rekosane para kiai niku riyadhah. Dadi golek ilmu rekosane ngapalno belajar nulis niku termasuk riyadhah. Maka Mbah Mun mengatakan santri iku waline Gusti Allah. Sebab wong golek ilmu niku wis rekoso. Nulis ya rekoso, ngapalno ya rekoso, hikmah nang guru ya rekoso. Gak gampang cocok karo guru. Rekoso kudu nata tenan atine. Sebab guru itu mempunyai nur nubuwah, termasuk menjadi warasatul anbiya,
sing kene sok bakal iso nerima warisane. Kuncine kudu sabar ambek guru. Sebab Kanjeng Nabi nggih ngajaraken napa kesabaran cara mencari ilmu. Terutama adalah watuli zamani sing suwe mangsane golek ilmu pun. Dados perkara-perkara itu semuanya itu bukan bid'ah yang sayyi'ah, tapi semuanya itu adalah bid'ah yang hasanah yang baik. Maka jenengan sebagai santri, sebagai orang thalabul ilmi harus betul-betul faham mana yang patut, mana yang tidak patut, mana bid'ah hasanah, mana bid'ah sayyi'ah, gitu ya. Jadi harus paham. Nek gak ngono ya wis gak ono Al-Qur'an, gak ono yang lainnya. Niki penting. Sebab para mujtahid niku dopit sodron. Duduk dopit kitab gimana? Hafalan luar biasa. Nek kula kali panjenengan dipukul rata kayak ngono kuwi insyaallah bodoh kabeh. Ora paham. Maka pentingnya kita membaca, pentingnya kita belajar. Mugi-mugi kula kali panjenengan saged istiqomah, saged manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah dan saged bi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah.